Lah iya ya Dek ya, dompete Bunda mang jatuh nang ndi ya Dek yo, digoleki gak ono, lek ditemu wong ya apa terusan lek gak dibalekno. Muga-muga isih rezekiku rek, mbok menawa kok iso balik mari ngene. Loh, dompete sapa iki rek? Isine 100-an ambek 50-an tok, 10.000 lho mek ono siji. Oh, iki nggone Mbak Wiwin iki ya, ono KTP-ne iki ya. Wis tak terno nang omahe tak balekno. Mbak Win. Sampean gak kehilangan sesuatu dah? Iya, dompetku mau lo, maring jemput Rehan nyeblok tak goleki gak ono, bingung aku, Mbak. Iki lho. Ya Allah, alhamdulillah. Aku lo nemu nang nggonane pinggir dalan. Sampeyan etong iku ana sing kurang apa gak? Iya, Mbak, sik, Mbak. Alhamdulillah, jangkep, Mbak. Ya Allah, Mbak, matur suwun yo. Ternyata sampean tulus ikhlas, Mbak, nemokno gak njaluk imbalan. Aku ki mau balik mau ke 10.000. Wong ana sing 100-an ambek 50-an kok ke 10.000. Jatuh iku lelek gak sing nemu aku sama lo rugi ditemu wong liya gak ngarep dibalik. Ya Allah, Mbak, berarti sampean iku maksudnya kurang tak kayak 10.000. Ya iyalah, Mbak, hari gini gak munafik kabeh ku wong seneng duit, Mbak. Ya Allah, Mbak. Ya wis ya, Mbak, iki, Mbak. Matur suwun ya, Mbak ya. Suwun ya, wis dadah. Heeh. Ya wobol tak pikirno iku mau nulung aku ikhlas gak njaluk imbalan, ternyata malah ngelirik sing duit 50.000. Wis gak apa-apa lah daripada aku kehilangan duit akeh.